aja turu sore kahaki ana dewa kang lang jagat nyangking bakara kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar nerimo
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur panjenengan sadaya Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sedaya kanugrahan dumateng panjenengan dalah kula waratin saged dumadi satemah wonten ing rikalenggahan dalu punika panjenengan dalah kula saged makem panyawiji wonten ing papan ingkang kawang pujining panjenengan Bapak Supriyadi Ibu Surati putra kula wangsa kanthi wilujeng kalesnet ing sambikala. Salam telah salamat mugiatan sahabat kunjuk dumateng Pragung Mustikan ing jagat Rasulullah Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu para tamu sini dan ingkang kehormatan para sepuh bini sepuh ingkang tugina bekten para alim para ulama ingkang sangat kula ta'zimi nggih Pramu Kiai Ibu Bapak Haji Ibu Hajah sedaya ingkang sami rawuh sumrambahipun para tamu kakung putri boten kata lumen kadang werda muda tumarun ingkang kawula tresnani ngaturaken wilujeng dalu sawilujeng lelenggahan salam pepanggihan sesarengan kadang kinasih pamutri budaya Atmaja musik kerinya Sragen Indonesia hadir bersama RS Production Audio Lighting dan juga Duta HD Mondoan. Dalu kalegan saderengipun keparengajan matur dari pamuji hanyang kuyung genipun mangkugati panjenengan Bapak Supriyadi Ibu Surati lampahing sedya wiwitan ngantos pungkasan manggih rahayu wilujeng niskala ugi kagem sang pinargi pinangantien Pak Putri Mas Dani dadi keluarga ingkang ayem keluarga ingkang tentrem sakinah mawaddah warahmah wal barakah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum ma fi khairin. Dalu kaliyan kula sowan sakadang nganti catur Hanggo Suwarwati tebih saking kabupaten ingkang benten-benten Pak menika nggih. Saking Laladan Jawa Timur ada Dina Demes. Saking Laladan kota bersinar Klaten ada Wita Atmaja. Saking Laladan Surakarta Hadiningrat saking Solo wonten Dewi Yang sing Mekasan niku saking Laladan Kota Susu Boyolali ada siapa? Coba Bapak Ren Olivia. Vokalis sedaya benten Kabupaten mriki kula inggih ingkang mandu MC dalam antok saking Sragen. Makanya sareng Atmaja RS Production Duta HD salam pambuka wilujeng dalu wilujeng lelenggan sinambi kembali pasugatan ingkang separkatur. Pambuka sambah wis kinarya miyak swasana dalu kalau dalu menika kembali atur wilujeng lelenggahan.